Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Ibu. Bapak monggo sing matur bapak napa jenengan? Bapak. Monggo Bapak nggih dicelakan Bu Miki. Monggo Bapak. Suarane tadi niku pelo. Pasik pelo nggih. Niki stroke pinten niki? Kedua. Baik. Bapak ngapunten. Tangane damel gegem saged kiwa tengen. Damel cobi. Diangkat ngeten, Mbak. Cobi, Pak. Baik, nggih. Dari lurusaken cobi. Dilurusaken. Ditekuk lebet. Baik. Minggah kedik, Mbak. Dilurusaken ngeten. Baik, sampun, nggih. Mangke nyuwun terapi nggih. Terus niki mangke supados lemes Bu, jenengan popo ibu terus usah berendam. Soale kan tangane tasih sakit gerak. Niki mangke sarem kali asem popo akan tembiki. Napa? Sarem. Sarem. Asem. Asem. Kali toyo anget Bu popo akan. Kersane otote lemes, kali bapake dilatih dilurusaken. Nggih. Terus napa malih? Sukune sing kanan napa kiri, Pak? Kiri. Kiri pindah. Ngunci mboten, Pak. Ngunci baik. Menawi sing tasik kaku, make damelaken bak alit napa timba damel ngetum pakike. Paringi garam mawon. Boten usah diganti toyane. Air panas. Terus air anget bareng air biasa biar biasa mau lebih aman. Soalnya nek panas makin nek sampai luka malah bahaya. Ngoten nggih. Napa malih? Kalengen iki pegel apel. Baik. Niki mangke Bapak nyuwun terapi pengajen. Terapi kagem setrum. Terapi kali saraf tepi. Ibu ngapunten. Bapak itu melakukan tiga, ye. Dikirin kagungan diabetes pindah nama boten. Boten. Nama kolesterol. Kolesterol, ye. Asam urat, ye. Baik. Menawi nama kolesterol asam urat, tak melakukan juice. Kacang kolesterol. Panjang, seledri, lembek, timun. Seledri. Boten catatan itu. Boten nama boten kagungan kolesterol, ye. Lajeng nomor kali, rebusakan seledri kenike putih. Terus mangke bentalu. Kersane jantungnya aman, mboten sakit, wedang jahe kali lemon. Sementara niki, jangan tunjuki empro. Tigang tetes kaping tiga rumiye. Naetos badane tulis. Mangke sekitar tiga bulan, niki rada enteng, tapi jalane pasti dereng sempurna. Mangke baru gantos BSM 2. Nah, niki mangke nyuwun terapi. Terapine niki benulan setindah Bu nek saged. Mangke tanglet ten ngajeng peserbal terdekat dateng bumi. Menawi jenengan saged terapi piyambak, mangke jeneng video jenengan pelajari dateng dalem. Monggo nggih. Napa malih pinten-pinten. Gampang capek ngoten, Pak. Pasti. Niki soale ngeten pencernaane dereng sempurna, metabolisme dereng sempurna. Akhire gampil payah, akhire emosi migah mandap. Marah-marah. Nggih. Bapak ngeten. Nggih sakit pancen niku. Disabar. Damel guyon. Terus kula paringi motivasi dalam kondisi sakit mboten pareng putus asa. Soalnya biasanya tiang jalur nek sampun sakit ngeten ku sunggune pendek. Mangke jenengan motivasi, Pak. Mumpung kondisi tasik sakit jenengan katai amal, katai nulung tiyang. Mboten harus arto, tapi nopo cerita, nopo pengalaman, nopo-nopo. Syukur-syukur nek jenengan benjing-benjing dipeparingi saras niki dados ibadah jenengan nulung tiyang kathah. Ngoten nggih.
Nggih. Napa malih? Niku BSM 9 niku napa nafsu makan to, Pak? Nafsu makan kalih nglancaraken peredaran darah. Oh, pantes. Makan terus. Mboten napa-napa, kersane sehat. Yeah. Tapi nggih pun kata-kata sak cekapipun. Niku dilanjut nggih BSM 9. Sak sinten sak sendok nggih mawon. Sak sendok mawon. Sepindah. Sepindah kemawon. Kalih wedang jahe kalau mau sae. Nggih, wedang jahe. Nggih, napa malih. Apalagi. Minta terapi Pak J. Nyun terapi nggih. J. Nggih pun wis to. Kadang-kadang kunci. Iya pasti. Makin direndemi toyo garam kalau mau J. Sakit nanti. Tapi perubahan nih kuat sangat Pak. Matur suwun. Kan terus gede malih langkah itu je. Bapak semangat je, je. Mungkin kita terus sehat Bapak Ibu sabar je. Wes saya matur suwun ge Pak. Je sami sami Ibu. Mungkin gak waras. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.